Candramawa tandhing wonten ing dalu punika sesarengan turangga satriya budaya masawi monggo. Ayo bel wis kok ngene ger. Lagu wajibe Pak Ipung nagih janji apa neleran nagih janji. Iya, iya. Hei, ning ya tariken loro. Ora tau ngaturi ya, Pak. Tariken loro. Gerangane para Pak Opo. Gerak jamuan. Oh. Timbang prono gerak jamuan. Sing ngucing iki sapa to, Run? Iki Pak Bayan. Oh, Pak Bayan Supri. Pak Bayan. Ayo lo Pak Pri. Putra Dita. Ceriket mangawan kang desa. Iya. Putut ngantuk. Jaga kesehatanmu loh Dik Putut. Kita masih punya jadwal lagi. Besok saya dino suwi to. Besok saya sedina sudah. Woi, tangannya diharap pas. Ayo. Apa sing kani marang aku bakal tak tangkap Lakanku pancen tabuan sampah manok. Yo iki lakanku. Kowe apa wis pedhot? Durung. Urung kumpet ning wis nyotor. Ayo dong grandong. Sing ngendang sapa grandong kabeh dalaran yo. Entah. Ayo dong. Kendangane ayo kabeh dong. Iki sesuk budal ning Jakarta lho, Rut. Kang iki budal ning Jakarta. Iki mau sore gak ono secake bocah seteri. Nadyanto HP-ne ilang, dene yo Kang Grandong. Sak tarian kula wis oleh HP. Apa Kang Grandong yo? Wis po, ikhlasno Kang Grandong. HP-mu ilang yo bene. Sesuk oleh ijol. Sesuk oleh ijol. Oh, iki pimpinane dhewe.
Ayo. Meong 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 meong. Iya. Ya. Manggis. Kucingnya alat, Ron. Kucingnya alat. Kucingnya alat. Latihan tua. Rogo. Rogone karo jiwane sing padha. Aja dipaksa, Dok. Aja dipaksa. Tiba-tiba mrikeng. Ayo Mbah Bayan. Kelak, Mbah Bayan kelak. Ayo. Kena. Biar. Ayo, Teh, ditanjas. Ayo. Mas Rak. Iki rambane rada ngorok. Ayo, iki arep leken piye iki? Ayo. Kelak njaluk pop es iki. Kelak njaluk pop es yo. Ayo, Bang. Ayo, Bang. Oh, tak. Iki musuhin yang penting ya. Iki sapa lan? Iki anake dhewe. Masa nggih? Dan nurut ayo. Ya. Tawi mau. Ada harimau. Tawi mau. Ayo. Saya takut. Ayo. Asta. Ya. Asta. Ayo, gagal ayo. Nanti ngopo ayo. Hei. Wah, ayo. Sudah, ayo. Woi. Wah, ayo. Rome. Yo. Ya. Pokoknya grandung lewis gelem ngene iki mesti kepenak. Yo. Ayo dong. Subuh. Ambekan dong. Kopi. Ayo. Woi. Grandung yo kono apa ngono lho, Dot. Saya ngedang gawa cangkrek, Mas. Oh, santri. Oh, tukang ipin. Oh, Yo. ya. Iki kan bisa bola kita dikucingkan. Ayo dong. Tekno.
iki apa iki? Lokono gandose ya. Iya. Matur nuwun rawuhipun kanca-kanca saking keluarga besar Kubul Budaya kami saking lalagan Benaran ingkang dalem beliau sampun rawuh hampir sami turun ke Satrio Budaya alah lepa ora delomong lepa dot kombe sedang fotone kudu dicucuk sing kendang putune mak lampir ayo alon-alon bae hep jos kok Mas Grandang Bujara jangan jadi Grandang Bujara jangan jadi dam ora lagi jadi iya jadi tiga lomang kendang tiga lomang ayo ya hop Mas Galung rawuh kali Dawir piye kabare Mas Galung
aku ra kuat. Ayo. Yen ora kuat banjur kepriye Gerle Turu Mas. sampean ora iso kondur. Ayo. Ah. Oh. Ayo. Ae. Ayo. Yup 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 yup. Kesel dong. Aku jaluk Mas Grandong. Aku yen ora Mas Grandong ya. Mati urip kok Mas Grandong. Ora gaul jan. Ayo dong. Kucingan harus sekedap, kerap sekedap. Yo! Cek. Hopla. Gimana aku jual ditergip Bali ayo. Oh. Aduh yo. Aduh, ayo pemain lenganku keju. Karena Bali aku meneh Bapak Heru. Pijet aku mah lenganku keju. Tilo talatil. Ayo mol. Emel kibat. Emel kibat. Ayam makan mol. Ayo, aku kelingan ayam makan mol. Yuk. Ayo Mas Kapret. Mas Heru, Mas Kapret lagi. Ayo. Orang ngedas kecuman ato. Mandi abang kebes. Ora grandong poh aku.
Aduh, waduh keju sisi ya man. Walah. Ekolane. Genti Mbah Bayan. Jaluk Mbah Bayan. Jaluk bapake Mas. Saatnya pukul 12 malam. Mumet. Ayo, tinggal balik. Aku balik Bopo. Serta ngaji. Sirau kali. Ini pecet. Iya. Apa nono murid itu? Kandang dong kok mandek. Kandang dong. Kandang dong. HP hilang bene yo. Lojo. Matur nuwun Mbah Bayan kalian